Salum sugeng mangayu bagya wonten sih katresnanipun Gusti ingkang Maha Asih. Para sedherek sugeng pinanggihan wonten ing channel Abdi Gusti kalian kula Abednego Sugiyanto. Kaparenga ing kawigatosan menika monggo kita badhe sesarengan midhangetaken dawuh pangandikanipun Gusti. Pramila saderengipun monggo kita sesarengan tumungkul ndedonga nuwun marang ing Gusti. Rama kawula wonten ing kraton swarga pinujiya asma Paduka Rama. Matur sembah nuwun sedaya sih katresnan Paduka dumateng kawula sami. Ing kawigatosan menika kawula badhe midhangetaken ngrenungaken dawuh pangandikan Paduka mugi saged dadosaken pepadang kegiatan lan panglipuran dumateng sok sinten kemawon ingkang midhangetaken channel Abdi Gusti menika. Paduka paring idi lan anganti abdi Paduka supados menapa ingkang kawula aturaken namung menapa ingkang dados dawuh pangandikan Paduka kemawon. Matur nuwun Gusti, kawula nuwun puji syukur wonten sih katresnanipun Gusti ing asmanipun Gusti Yesus. Amin. Para sedherek, keparenga ing kawigatosan menika monggo kita maos wonten ing kitab Mazmur 151 ayat ingkang kaping 8 mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Pitulungan kita iku asale saka Allah kang nitahake langit lan bumi. Para sedherek ingkang sami midhangetaken channel mriku wonten ing gesang kula lan panjenengan sedaya perkawis saged kelampahan kedadosan wonten ing gesang kita sami. Perkawis menapa kemawon, sae menapa boten sae. Perkawis ingkang boten dipun ajeng-ajeng dumadakan kedadosan kados misalipun enak-enak mlaku kesandung, enak-enak numpak sepeda motor kejeglong utawi perkawis-perkawis lintunipun, kawratan-kawratan lintunipun ingkang kedadosan wonten gesang kita. Perkawis ekonomi mbok pilih, perkawis kesehatan mbok pilih, perkawis kawratan gesang menapa kemawon. Ananging ing kawigatosan menika seratan Mazmur nyerat wonten ing ayat 8 saking bab 151 pitulungan kita iki asale saka Gusti Allah. Pramila menapa mawon ingkang kedadosan wonten ing gesang panjenengan sami sampun gadhahi wasumelang, sampun gadhahi raos kuwatos awit kita sedaya gadhahi pitulungan ingkang sampun nitahaken langit lan bumi. Allah ingkang sampun nyiptakaken langit lan bumi menika ingkang dados pitulungan kula lan panjenengan sami. Menawi Gusti Allah saged nitahaken nyiptakaken langit lan bumi, menapa malih badhe paring pitulungan dumateng panjenengan. Menapa kemawon ingkang dados perkawis panjenengan sami. Pramila ingkang dados pitakenan mbok menawi terus piye carane Pak supaya aku oleh pitulungan saka Gusti, supaya perkaraku diluwari marang Gusti. Pramila monggo kita sesarengan badhe midhangetaken wonten ing Mazmur 37 ayat gangsal mekaten, uripmu pasrahno marang Allah lan kumandela marang panjenengane. Panjenengane mesti bakal mitulungi kowe. Nah, para sedherek, menika caranipun supados kula lan panjenengan kaparingan pitulungan saking Gusti ingkang angka sepindah nggih menika
uripmu pasrahno marang Gusti Allah. Menapa ingkang dados perkawis panjenengan? Monggo kita pasrahaken marang Gusti. Pasrah menika dipun pitadosaken dumateng Gusti supados Gusti ingkang dados pitulungan kita wonten ing kados ingkang kaserat wonten ing Mazmur 721 ayat 8 mau, pitulungan kita asale saka Allah. Pramila saking menika menawi panjenengan gadah perkawis, pasrahna uripmu marang Allah sing dadi pitulungane awake dhewe. Nah, sak sampunipun kula lan panjenengan masrahaken urip dumateng Gusti Allah, gesang dumateng Gusti Allah, sak lajenge menika ingkang kedah kita wigatosaken, kedah panjenengan wigatosaken kaserat lan kumandela. Menapa ingkang dipun maksud kumandel menika percaya lan kumandela marang panjenengane. Sakwise kula lan panjenengan masrah urip marang Gusti Allah, percaya karo Gusti Allah, kumandela karo Gusti Allah. Sampun kita pasrahaken ning sik duweni rasa wasumelan, sik gak percaya, sik wedi, apa iya Gusti Allah iso, apa iya pitulunganku bakal keruwetanku, perkaraku bakal diparingi pitulungan marang Gusti Allah, apa Gusti Allah iso. Nah menika ingkang asring kedadosan wonten ing manah panjenengan lan kula sami. Nanging ing dalu menika menapa kemawon perkawis awratipun kados menapa, monggo dipun pasrahaken Gusti lan pracaya. Nah, salajengipun sampun dipun pasrahaken lan panjenengan pracaya kaserat wonten ing seratan salajengipun, panjenengane nggih menika Gusti Allah mesti cepi dipun wigatosaken mesti ini bahasa Indonesianya pasti. Nah, apunten nggih. Nah, mesti bakal mitulungi kowe. Lah, kirang jelas, kirang trewaca kados menapa ingkang dipun serat. Panjenengane mesti boten mugi-mugi, boten mbok menawa, boten nek bejo ya ditulungi, nek ora ya ora. Nanging dipun serat wonten ing seratan menika, panjenengane mesti bakal mitulungi kowe. Ingkang perlu dipun wigatosaken nggih menika wau kalih bab ingkang sampun kita waos sesarengan ingkang mawa sepindah, uripmu pasrahno. Nah, sak sampunipun pasrah, pramila gesang kita lan panjenengan salajengipun sampun mikir perkarane terus, aja mikir perkarane awake dhewe terus, aja mikir apa sing dadi kesusahane terus. Awet napa panjenengan sampun pasrah. Nek wis pasrah ya diculne, pasrah bokokan ya aja digandoli. Nek sik digandoli, sik dikuwatirne, niku ateges dereng pitados saestu. Nek wis percaya tenanan ya wis dipasrahne, percaya 100%. Terus dereng lan apa kalih kumandela marang panjenengane, pitados marang panjenengane. Pitados menika boten namung wonten ing lati, namun wonten gesang kita menika, pitados menika dados setunggaling pertanda kadosta menawi kula lan panjenengan pitados Gusti, tamtu pasti kula lan panjenengan badhe sregep ngabekti, ngakune percaya ning arang-arang ngabekti, apa meneh sepisan setahun sepisan pas Natal kaya wingi Desember, ngakune percaya Gusti ning uripe sik sembrono, sik ledah-ledhi menika
boten saged dipun wastani, ora iso diarani kula lan panjenengan wis percaya Gusti. Nanging pertados menika nggih saged dipun tingali wonten gesang kita carane awake dhewe matur, ngucap, tingkah laku dumateng sanes, caranipun awake dhewe ngabekti, caranipun awake dhewe leladi ngladosi Gusti lan sak piturute menika nggambaraken buktekaken mbok bilih kula lan panjenengan saestu sampun pitados dening Gusti. Pramila menawi kula lan panjenengan saestu pitados Gusti kaserat wonten ing Mazmur 37 ayat gangsal ingkang pungkasan, panjenengane Gusti Allah, Gusti Yesus mesti bakal mitulungi kowe. Para sedherek, mugi renungan ing wekdal menika saged ndadosaken pepadang dumateng panjenengan sami ingkang nembe nandang susah, nandang perkara sing abot, nandang karibetan menapa kewawon. Monggo dipun pasrahaken marang Gusti lan percaya Gusti berkahi kita sedaya. Monggo sepindah malih tumungkul wonten ngarsanipun Gusti. Rama ingkang adhedhampar wonten ing kraton swarga, sepindah malih kawula muji syukur ngunjuk wonten ing ngarsa paduka, matur sembah nuwun paduka sampun anganti adicara ingkang sakmenika wonten ing channel Abdi Gusti. Mugi menapa ingkang sampun kawula aturaken dadosaken berkah kegiatan dumateng sok sinten kemawon ingkang nembe kaparingan utawi nandang kaweratan, nandang sakit, nandang susah, nandang menapa kemawon. Awit paduka Gusti ingkang kawula sembah menika Allah ingkang maha kuwaos, ingkang sampun nyiptakaken langit lan bumi, ingkang sagah lan saged mitulungi dumateng kawula sami. Matur nuwun Gusti, sedaya puji syukur panuwun kawula njuraken wonten asmanipun Gusti Yesus. Matur sembah nuwun Gusti Yesus. Amin.